tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satu huluhuring budi. Dumateng panjenenganipun Bapa Sadri dalah Ibu Tujiro ingkang tansah kawula hormati. Monggo-monggo sami ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Bilih wonten irinten palenggahan dinten siang punika kawula panjenengan sami tansah pikantuk pinten-pinten karomatan kanikmatan ingkang arupi kesehatan lan ugi panjangipun yuswa. Sampun ketingal jengaring temanten putri mijil saking panti busana. Panti ateges papan busana ageman mijil saking panti busana ateges miyos saking papan ageman nedya sumara wonten ngarsanipun ora tamu manjingi salebeting sasana pahargyan lumenggah wonten ing kursi rinengga. Gedher peter kaya ana teja kamantar horeg sajroning sasana pahargyan. Bebasan sorang peter rubuh suarane awit kena pangribawane risang temanten kakung ingkang katingal agung ageng lan wibawa. Temanten kakung lamun kajinandra bebasan kurang candra luwih ing warna dasar pekik ing warna dedeg wideksa panggawak praduta langkung-langkung sinebasan busana kang rinentes benang kencana sumunar anggilar-gilar nahan nanging datan hamblerengi. Hanya kapi sarana sarananipun ati cara panggih ugi kasekawan kanthi sesekaran kembar maya. Ingkang dados pratandha utawi dados pralambang bilih sampun tumurinipun wahyu saking Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dumawa wonten ngarsanipun Sri Pinanganten kekalih ingkang sumanggih badhe lumebet wonten ing bebayan enggal Hambangun Bali Wisma. Tuhu wis pinesti ana titahing Gusti ingkang asipat jalu lan wanita ingkang nedya ngansi ing alamadya nggih sambut silaning akrama. Nulya kumlawi astanipun Minanganten Putri Sarwi ambalang gantal ming tumanten priya kang winastan gondang kasih datan saranta tumanten kakung giya hambales hambalang gantal mring tumanten priya kang winastan gondang tutur tumanggap astanipun Minanganten kekalih kawijian kabasuh kanthi tirta kang suci kanthi tirta kang wening lan ugi saking juru laksana nderek dedonga nyuwun marang ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi kemawon Sri Minanganten kekalih anggenipun ngayahi gesang bebrayan wonten alamadya sumanggih tansah pikantuk karahayon dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sri Pinanganten Putri ngaturaken sembah sungkem pangabekti dumateng neraka. Sembah sungkem pangabektinipun Diahayu Yuvika punika dados pratandha bilih kanthi tulus lan ikhlasipun manah Diahayu Yuvika sumangke badhe tansah nyuwita wonten ngarsanipun Kang Raka Den Bagus Hasan lan kawistara
Ganangan tiga tinambak padha pecah sanalika dene tumanten kakung. Pecahipun tigan punika dados pratandha utawi dados pralambang bilih tumanten kakung sumanggih calon dados lelantaring tuwuh utawi wiji ingkang suci pratima bangkit tata jalma putra kinarya tetalining ing akrama kanthi tanggaping sasmita pinanganten putri Gita hanjeng kumring pepadhanging neraka sarwi sumembah sarta hamijii samparanipun keng neraka. Dumateng para pepedhe ingkang saking kinurmatan lelambahan adicara panggih sampun kalambahan tumuli lumadi nglajengaken reruntuting adicara. Saklajengipun hanglampahi adicara sinduran. Didi purnanipun adicara panggih tumuli lumadi adicara sinduran kawistara tumanten kekalih sinegepan sindur ingkang kaaturaken dene ingkang ibu kanthi tanggaping sasmita ingkang bapa Gita hangasta panca ting sindur tumuli hanganti putra tumanten kekalih tumuju ing unggian kang tinuju kawuryan alon-alon tindaknya lan banget pangati-atine ingkang bapa tuwini buah nganti putra tumanten sekalian tumuju ing unggian kang tinuju punika dados lasung plampita dumateng kang binuju krama mugi-mugi anggenipun nepusi jengkaning agesan mangun ing brayat anyar tansah kebaing pangati-ati datan grusa-grusu lan sak sampunipun pinanganten kekalih tumuju ing unggian kang tinuju ganti idi lan ugi pangestunipun saking panjipun Bapa Badri dalah Ibu Tujira Sri pinanganten sarimbit badhe kalenggahaken wonten ing kursi dampar kencana nyuwun tambahing pangestu saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga dumateng Bapa Badri dalah Ibu nglenggahaken keng putra kekalih